Panjenenganing talaga kadhi langit Mambang tanpa semulana pamaneka Lintang daya kusumaya sumawur Kanjeng Hyang Wasi ingkang wayang ngaturaken pambagya miwah nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk Hyang Wasi Jagat Dewa Batara Yoyogar Joko Parikesit tak tunggu Yogar pangestunipun kaki tambanana Yogar kula nuwun inggih Hyang Wasi Hyang Wasi nyaosken pangabekti mugi kunjuk aku rada pangling. Iki ya wong iki. Kula ingkang payah. Diwara iki anake sapa? Miturut sejarah kula niku putranipun Kanjeng Rama Samba. Waduh, purunan ki Samba biyen duwe anak. Kowe iku ya jan persis bapakmu kowe ya. Jago yo nyaoske sembah. Jorodara kakekku. Iki ya wong iki kaya glidok Aku Jayasena anak iya Pak anak Antasena lah Antasena ninggal anak kaya kelingan kaya Diwaur Kundara biyen Ger Parikesit kula Kanjeng Hyang larut cahyamu binditingan wana ganti apa Hyang keparinging para pirisepuh para bundet Kilenggan menika negari Ngastina sinebat negari Yawastina ya saged sinebat nagari Urantara menika kula sinengkake ngaluhur kinudang marang para punden anglenggahi dampar negari ing Yawastina tilaranipun para punden eyang nanging sarananipun kedah werni-werni antaranipun kedah kelenggan duwung dapur kala misani menika Kanjeng Hyang lajeng ingkang lenggahaken boten sanes jayu namung Kanjeng Hyang Wasi ingkang den mongi klayan Kiai Semar Badraraya sak pranakanipun Jagat Dewa Batara Yoyogar nek pancen ki saranane aku ora kabutan apa kira-kira sono trontong-trontong keris dapur kala wisani lho iya dereng ya uga-uga rasil yo ana sranane duwung dapur kala wisani dadi serana anggo lungguh dampar nek wing lenggahke damar aku ora kabutan mengko ger Joko Parikesit ora pandita karya wangsit pindha kembang kajaping tawang susu angin ngendi nggone kalawan kali kangkung watusane langit Jalanidi eco genira pangandika Prabu Anom Joko Parikesit miwah para kadang sentana swanipun Bambang Sidapeksa kadhiraken para kawan Wasi. Oh, Ger, Joko Parikesit.
wonten satriya bagus menika sinten? Aku ya ora weruh. Mripatku iki anggriane wis bruwet. Wis ora dong iki sapa bocah bagus aku ya urung tau tepung karo bocah iki. Iki gari takon ya, Ket. Mangke to kisanak Paduka menika sinten? Sinten sinambating wangi. Matur sembah nuwun. Dene Sinun Prabu Anom Joko parikesit paring pangandika dhateng kula. Awon tanpa werni kula menika satriya saking Prangalas. Dene kekasih kula Bambang Sidapeksa. Bambang Sidapeksa inggih putra miturut sejarah seksinipun Kiai Semar menika. Lah Kakang Semar isih urip ya, tesih. Sawetawis kula mboten wonten mergi kula niku momong kalih bendara kula niku. Lah Kakang Semar kok isih adeg seneng sembrono. Ha nggih. Ketok iku awet enom Kakang Semar. Anggere kula kerep ketemu sinden awet enom pokoke. Beda aku wis dayak-dayak. Aku apa-apa wis bobrok mripat ya boyok ya dekul. Ya tutuk luwe anggur aku ngisor watuk ngisor dhuwur watuk. Kok anggur wong tuwa iki kesempyok bo werna-werna ya blabur ya boyok ya beser. Mboten napa-napa Sang Wasi. Iki ya Kakang Semar, niku Raden Sidapeksa. Panjenengan menika awon tanpa werni kula menika putra Kanjeng Rama Sediwa. Teges kula menika miturut Kakang Semar tasih kula warga darah negari Ngastina sinuwun. Tandha buktinipun menapa yen panjenengan menika tasih putra Raden Sediwa menika kula wonten tandha bukti. Nggih, mancaos kem niku dhuwung dapur kala misani, Ndara. Menika tandha bukti kula dhuwung dapur kala misani. Tandha menek kula menika tasih darah Pandhawa. Eyang Wasi, Nger. Estu menika dhuwung dapur kala misani. Ning aja gampang percaya. Wong saiki kira banget ngalah iki didak-idak terus. Kaya aku ki wiyen ngalah wae. Sapa-sapa didak-idak aku. Kudu sing teliti ya, Ger. Kersanipun kena ditampa dadi keluarga Ngastina ning ngono. Seranane ngono. Serananipun menapa Kanjeng Hyang Wasi. Nenggal aku ora digawa karo bocah wadon sing jenenge Sri Tanjung. Bocah wadon kok blubut sajake kulino goroh kae. Kamu sing wong tuwa nenggal aku klakon dicolong. Zuhud. Lah Sang Wasi menika tuwa-tuwa tesih kersa muring-muring. Ya wong tuwa iki ya kena muring. Kakang Semar, ora kita krungu suarane cok. Nggih. Kersanipun Eyang kena ditampa ning Ngastina ning balekke ning balaku ngono. Nggih. Paman Sidapeksa katampi kulawarga Ngastina lamun saged mangsulaken nenggala pusakanipun Kanjeng Hyang Wasi. Leng-leng lalu anggulati. Ono piye Kakang Semar? Monggo diupadi nenggala sing jenenge Sri Tanjung sing beta monggo kula dereke nyuwun pangestu.
Nudya utama mangambara rum ing kasuma jagat Dewa Bathara pamuntute Kakang Prabu Surya Kaca ya Prabu Siaji wis kelakon aku ngrebut pusaka sing jenenge Nenggala ya supaya tak sowanke ora ngersane Kakang Prabu Siaji ora negara Purabaya kelakon aku ngerti sapa sing ukir jiwa ragaku Mandeka Sri Tanjung aja kuwi mlayu Sri Tanjung Bang binangun no Satria Bagus kowe sapa ngaku aku Raden Sida Beksa kowe sapa aku Dewi Sri Tanjung sing ana mburi sapa aku adine Sida Beksa du adine Gareng ajene nek kaya ngene adine Ndara Sida Beksa. Yuh. Sida Beksa ana paran. Mrepeki aku arep ana wigati apa? Duwe ndusta Nenggala pusakane Yang Masih Jaladara. Apa apamu? Yen ngono tae manulungno Nenggala. Manuta tak sowanke ana negara Ngastina, ana Yawastina. Ora bakal dipidara lamun to kowe ngulungke. Ngundurke pusaka Kyai Nenggala jagat Dewa Bathara pombu anggap Sri Tanjung ki jereh ora wani mati ngono apa kowe kena ngrebut Nenggala jadi pecah dadane Sri Tanjung ora kena tak eman kelakon Rudha Beksa negane ngadu maju apa Sida Beksa Gusti Ayu. Prepeki karo aku ana wigati apa? Sampeyan kula mbeta Nenggala pusaka sing mboten baen-baen. Nek sampeyan ku mbeta pusaka mesti konangan Sida Beksa to? Iya, lah prayogane kula sing mbeta. Nek sing mbeta kula aman mangke kula rawatane. Iya ya Togok. Iki Nenggala, iki lho iki gawane Nenggalane Wasi Jaladara. Leng-leng griya bangun-bangun. Oh no
Tesmak bathok mata mloro ora ngdedelok. Kowe nek digdaya Sri Tanjung nanging ora ngerti menawa sejatine aku Sida Beksa. Jagat Dewa Bathara ora iso timbang katigdayane dudu Sri Tanjung Sida Beksa. Petro Kendel, betul apa niku? Nenggala. Ah niku nenggala pusakane Wasi Jaladara ten niku. Iya Petro. Ah gandeng sampeyan niku bondo ida kali Sri Tanjung. Monggo Sri Tanjung niku digdaya lho arep wong wadon iki ketoke lantap nika. Miturut kali wujude niku pun ketoke anggere temandang karya nglengek-nglengek niku lantap nika. Piye Petro? Ya prayogane nenggala kula sing beto. Nek kula sing beto sampean bondo yudha kali Sri Tanjung mboten menapa-napa gawane nenggala tak mbajutke bondo yudha. Nggih. Kula betane. Leng-leng driya mangun. Oh no. Jagat Dewa Bathara Sida Beksa kowe pamer katigdayan kena ki nek liyane karo Sri Tanjung tak kandhani kowe ora ngerti menawa jatine aku ayo tangkep jojo gendi milang cantu Sida Beksa wong apa kaya mengkene iki amuk Sida Beksa lam-lam dilampar jiwatan pagulingan sun remak dadi ndika wong ayu kowe manuta tak pondhong wong ayu mesemo sak diliringan kanggo tamba loro brantanipun Kakang aku ki ngajak Bandayuda ora kok gerang-gereng kaya ngono gumun aku kok dianggep aku ki wong wadon murahan apa piye kok dianggep kena tak ngungrum kaya mengkono gumun aku ora peduli aku iki senopati Sida Beksa wong ayu nyedak umrene wong ayu gawe puja kutupe kembang cepaka sun lelaga tresnamu saya ketara wong ayu mesem sak dliringan kanggo tamba loro brantanipun Kakang jagat Dewa Ndara Sida Beksa Petro nun Sri Tanjung bareng tak tibani Aji Smaraga mung nglumpruk pasudirane ngrungkepi pepadane Sida Beksa jagat Dewa Bathara Sida Beksa jadine kowe iki sapa sampeyan iku sinten to aku Dewi Sri Tanjung Kiai kowe iki sapa kula Semar Ponokawane Ndara Sida Beksa. Panjenengan menika aku putra Raden Kula. Lajeng ibu Retna Wiranti. Nika nggih putra Ndara Sedewa. Garwa saking Dewi Srengginiwati. Teges panjenengan menika sederek. Pramila kula semanggaken mboten mengsah ning kadang monggo diaturke nenggala Wasi Jaladara mriku.
lir bawan ingkang Sinongwati Sinongwati jagat kang kinarya momong Sri Tanjung Manunggal negara Ngastina. Wah, monggo jane Sri Tanjung arep tak loropke. Tak kon goleki nenggala iki supaya aku ndek piandel. Jadine arep tak alap dhewe Sri Tanjung kuwi. Wong Ngastina amuk iki Wesi Haji. Wong tuwek persasat brangkang kowe takon karo aku iki Wesi Jaladara Dhuhun kaya apa Wesi Haji endi Tegalau Purabaya Dhuhun anake Gatot kok ala brabehane kaya sing siji dhewe simpena manut karo Piwulang Utama sing siji kok ala brabehane ora perlu kowe ndrewili mulang karo aku tak jaluk Dewi Sri Tanjung ora minggat kinacang ting dolonge. Ayo Bu. Jolo, lu gara-gara nek pancen kowe diktaya jolo. Aja tak kakai aku Dhuhun. Ayo, mau nek kowe ngrumangsane kowe wis wong tuwa krang opo kowe tak rewangi brangkangan ono majaring paprangan. Aku ki anggere perang wis kelingan ndek enom pian. Aku saiki ora tau perang ki yo anggere ana negara keteman mungsuh ki yo kelingan aku ndek isih enom kepengin perang. Maju kali hatiku musus epek-epek nenggala kacocokaken dadane Prabu Wesi Haji Sira Margalayu salah kedaden dadi wak paus. Gatot gawe dahar negara Ngastina ya iki jumrengane putuku Jaka Pariksit aku sak bakal glugune kamar Kujala Kanjeng Eyang sadurunge aku iki nglogake dampar negara Ngastina aku ya wing titik weling walang kowe para pepundhen leluhurmu wiwit jaman Begawan Palasara dak tuwedak gedhe prihatine iya iki unduh-unduhane tuwibara dak tuwedak darah Pandhawa nganti saiki kamulyaning jati dadi para pepundhen mulih nandhang raga nandhang prihatin kuwi ora mligi dienggo kamuktene dhewe para pundhen para leluhurmu iku nandhang prihatin iku
nyuwun marang Bathara muga-muga sak turun-turune bisa migunani tumrap bebrayan. Paraga kaya ger jeneng kowe kuwi pilih kepareng Bathara kuat kedinungan wahyining ratu. Muga-muga kowe dadi Sang Agung negara Yawastina sesuk negara Yawastina dadi negara gemah ripah loh jinawi. Besok anane ratu kang bisa ngayomi marang pra-kula dadi bumi Yawastina bisa kaluka jagat. Kula ninggi berkah pangestu Yang Masih. Ya ayo enggal tak lenggahke dampar kencana Kakang Semar. Kula aku njaluk pangestu, aku njaluk tak dampingi nglungguhke putuku Jaka Parikesit. Oh nggih, kula badhe matur, kula badhe nyuwun pitulunganipun para adi-adi dalem Kancawiyaga. Kedah nyuwun dipun kurmati jumenenganipun sinuwun Prabu Anom Jaka Parikesit. Oh iya, ayo kanca dikurmati jumenengan dalem Prabu Anom Jaka Parikesit. Jaka Parikesit kula Kanjeng Hyang wis kelakon lenggah dampar kencana. Jeneng sira iku dadi utusane adil. Dadi kewajiban kita iku luwih abot. Dadi kita dadi ratu iku aja ngadekke marang kawula ning rumangsa dadi abdining para kawula. Kula nuwun inggih Kanjeng Hyang. Leng-lenging driya mangu-mangu Kanduang rimbang Yayalina tan kanit suwanipun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Para Petruk matur kalian Sang Masih Sinun Prabu prajurit saking negari Purubaya padya balane Prabu Wesyaji Balangawu dhuhur balane anake Gatot Balangawu aja ngatur pun kaki dhewe sing kutha geger. Wadyabala saka Purubaya aku Dursa Subala. Dursa Subala anak sapa Dursa? Anak Dursala wae Dursa putra Dursa sapa ya? Wabeke antara. Kowe sapa? Wasi Kalatara. Ayo Parikesit lereh ke Prabu Dursa negara lenggale kali kita.
Jaladara ngasta senjata negara Dursa Subala kenging negara Sirna Mergalayu Yai Kresna kowe kok goroh Yai Kresna. Kewajiban kowe rampung momong karo turune Adiwanjanaka. Kelakon kewajibanku kok aku ora tak jupuk kowe Yai Kresna. Ndredhok anggane Sang Masih Jaladara. Samirana mangidit babar. Adem jekut keparinging Bathara Noyah-nayah Sang Masih Jaladara telas tulisnya. Sirna Mergalayu wonten madyaning paprangan datan wonten putra wayang Ngastina ingkang ngawuningani sedanipun Sang Masih Jaladara saking ageng lelabetanipun Sang Masih Jaladara mokswa sak ragane cigra pinapak rata cahya gumebyar wonten dirgantara mokswa sak ragane swarga Judasaka Jayasena kowe sapa? Kemban Sugandara. Ayo, ndi Prabu Jaka Parikesit? Wa minggat sampak bilai. Jayasena Ndara Puspadenta Kyai Semariya. Lah gandeng sampun klampas jumenengan Parikesit kuciwanipun Sang Masih Jaladara punika seda muksa saragane niku ketrima panuwune. Sakniki negara ing Jawastina sampun tata titi tentrem balane Prabu Siaji sing ora manut disirnake sing manut ditulung. Monggo sami manunggal kempal wonten Stinggil Biradarata Kyai Semar tak dherekke.